Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Kagem sedulurku kabeh. Dulur, ojo waleh-waleh ya nyimak channel YouTube Sinoman Jowo. Krono channel YouTube Sinoman Jowo iki informasinya luas, bukan hanya membahas weton tunggal saja, bukan hanya membahas tentang kodam pendamping saja, tapi konsep pembahasan di channel YouTube Sinoman Jowo ini luas, menyangkut tentang ilmu kehidupan. Kula dulur-dulurku kabeh tetap ikuti, like, subscribe channel YouTube Sinoman Jowo. Ono ing kesempatan iki dulur, aku pengen bahas film yang lagi viral saat ini, yaitu Walid. Kenapa kok saya bahas? Dulur, Walid iki mengajarkan tentang kehidupan kita, bahwasanya setinggi apapun ilmu manusia, tanpa didasari akhlak yang baik, maka ilmu itu sifatnya akan merusak. Piye penjelasannya sing sak bener-bener lan sak gamblang-gamblange bakal tak jelasne ana ing videoku iki. Nanging sadurunge tak jelasne kanthi gamblang, aja lali adate ya dulur, diseruput kopine dhisikno. Setinggi-tinggi ilmumu, ketika kamu tidak memiliki akhlakul karimah atau akhlak yang baik, maka ilmumu akan merusak diri kamu sendiri, merusak keluargamu, dan merusak orang-orang lain. Ngapa kok kaya ngono? Iya, kowe percuma duweni ilmu sing rena-rena, ora tedas bacok, ora tedas tapak paluning pandhe, otot kawat balung wesi sumsum waja, duwe ilmu pengasihan prasasat pengasihane Raden Arjuna, tampangmu ganteng prasasat tampange Kanjeng Nabi Yusuf, ya toh, sekali lirik semua mata akan jatuh cinta padamu. Percuma saja ketika kamu tidak memiliki dasar akhlak yang baik. Kaya wis dikisahne nanggone filme Walid, seorang ahlinya ahli, intinya inti, core of the core. Si Walid tersebut, dia menggunakan atau memanfaatkan ilmunya guna untuk memperdaya para wanita-wanita muda yang disasar menjadi budak nafsu si Walid. Nyapa kok ngono? Iya, karena ujiane lan cobaane wong duweni ilmu kuwi abot dulur. Krana apa? Yen wong wedok iki wis ngrungokne wejanganmu iso terkintil-kintil padamu. Kaya nak Dewi kae to, diwejang Walid langsung kena di ngonokne kae. Lah nyapa? Dasare wong-wong iki goblok, tersilap atau tersulap hanya pada casingnya saja atau casingnya luar saja, tapi tidak mengenali dalamannya secara lebih dalam dan dalamannya sing paling jeru lan sejati. Mula yen sampean iki ukurane muk berdasarkan moto kasatmu, saya pastikan kamu akan tersulap. Tersulap iki piye? Ora iso mbedakne perkara bener lan salah no. Ibaratnya wong bajingan, ya toh, bari ngono syukur nggawe kupuk, jubahan rebyong-rebyong, nggawe tas besak buluk-buluk, ngono lek munyawang kon njaba, wah iki wong apik, ternyata wong bajingan. Krana apa? Krana dhek nutupi alone. Dadi menungso iki sing biasa-biasa ae. Dulur-dulurku kabeh aja sampai tersulap dengan gebiarnya luar saja atau gebiaring rogo. Deloken sakjroning jiwane nang kono enek ati, ya toh. Ati sakjroning ati utawa batin ismaya kuwi sejatine jiwa sing resik. Mesti lelakone ora bakal ngrugekne marang menungso liyane. Dulur-dulurku kabeh sing nyimak videoku iki aja sampai kaya Walid ya. Mungkin dulur-dulur duwe kelebihan ilmu mbuh apa terus kok nggih manfaatne.
sing liyane, termasuk melampiaskan hawa nafsu bisa, memperkaya secara duniawiyah bisa. Lah piye kowe iso ilmu ukur-ukur ya toh, kangge ngapusi wong kuwi ya ora pas. Lah ya kok ngono? Iya, tetulungan kuwi sing ikhlas ya toh. Dene awakmu diparingi tukon bensin nanggone wong alhamdulillah. Ning yo aja macet dulur, pene kowe iso ukur-ukur ya toh. Idumu mandi kok sembure ngono kok kene. Kowe mut biaya 5 juta ibarate. Baru terus iso ukur-ukur neh kok put ya 10 juta, 15 juta. Tujuan mungkin nulung apa nekek ngomongan iki. Ngakno kuwi. Wong-wong sing kaya ngono krana ora duweni dasar akhlak sing apik, ora bakal duweni rasa welas asih marang sak padha-padha, mula bakal ngrusak liyane. Ayo dulur, ditata atine kanthi akhlak sing becik supaya sampeyan kabeh yen duweni ilmu ora ngrusak jagat cilik lan jagat gedhe, ora ngrusak awakmu dhewe lan ngrusak liyane. Wis cukup semene ya dulur, ketemu nanggone videoku selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Kagem sedulurku kabeh.